warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel keluarga Mas Gaplok Malam pemirsa. Masak acar kuning buah aku pengen. Iki mang kan seada 4.000 satu plastik iki tapi tak longi separuh pemirsa. Iki mau aku njaluk Bu Titik. Ya tukulah ora jaluk gratis 2. Iki bumbune ya. Engko ceritane ya bawang merah, bawang putih, kemiri. Lah iki engko tomatnya tak iris. Ngetik kunir, lah iki engko lomboke dienggo utohan terus sampai bakwan jagung. Wis. Nek aku senenganku tak gawe bumbu instan ae wis. Wis pemirsa kita totone sik ya. Bisa amburawut. Saiki tak iris sik timune. Tak isine kene kenapa yo golek suasana nih, Juk. Pengen golek suasana di luar ae pemirsa. Karo kan engko sekalian tak cuci nang keran coba kan nyuci nang sayur-sayur sing ape tak masak kan coba kerane kan coba pemirsa. Jadi yo wis sudahlah wis ra apa-apa. Ben gak terlalu kesuwen nang dapur. Aku kangen soalnya suwi pemirsa gak mangan acar kuning. Biyen zamane aku isih aktif melok rewang mendarat wong ewang ini kan nek ning Jepang kan mesti ibruduke kan. Nek wong kene ngomongin nonjok. Iki kan mesti ana bumbu acar kuning ning Jepang. Iku paling enak menurut gue. Acar kuning terus dicampur acar kuning uduk bumbune bumbu sambal kentang terus tempe terus bumbu kacang panjang ngono kuwi. Zamane aku nek mendarat Jepang kuwi kan notoni ada ono nek gak nang wis mikir torton styrofoam nek saiki yo. Aku kangen suasana kuwi ngono. Kan tiap kecamatan atau tiap daerah kan mau desa mau tata cara ya pemirsa ya. Lain ladang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Terus paribasane kan ngono. Peribahasanya kan nang kene kan keberagaman ya pemirsa. Nek kene iki jarang ono sing nganggo bumbu bumbu acar. Kreatif kebanyakan ning Jepang rata-rata nek ibrudo. Dadi kan aku jarang rasakno acar kuning, kangen ngono lho pemirsa. Tapi aku seneng nang Cepu iki. Berbeda tradisi, yo ono perbedaan sih. Jadi aku iso belajar banyak nang kene pemirsa. Penamaan urape ning kene ces, bumbu ces. Nonjok nek nang Jepang brudo. Iki disclaimer ya, aku gak membeda-bedakan, iki aku cerita begitu indahnya perbedaan tradisi. Jadi aku iso banyak belajar ngono lho pemirsa. Aku tak ceritani. Iki intine karena aku kangen acar kuning, aku pengen masak dhewe. Soale aku scroll aplikasi, kuwi kok ana acar kuning dadi eling aku nek ibruduk tanggoku wah cah aku entah hitam, entah apa jenenge ewah mantu ya pemirsa. Iki mesti nang Jepang ki nek berkatane iki mesti ana acar kuning. Relatif kebanyakan, rata-rata. Jadi aku kok yo kangen aku ngono. Iki karena timune cilik tak iris cilik-cilik pemirsa. Timune gede tak iris gede iki isinya tak nganu. Iki yo ala-ala aku wong iki dienggo dipasak dhewe nek dienggo apa jenenge? Nek dienggo wong ewah yo kudu apik irisane. Iki kan timun cilik-cilik pemirsa. Oh, iki ngono yo ceritane. Aku kangen zamane ibruduk nang daerah Jepang kono. Niku kan nek saurunge do mangkat ngeterno berkatan uduk kanggo saudara-saudara sing diundang acara hajatan kuwi kan kon sarapan sip. Yo meskipun misalkan ke omah itu disarati berarti gak gelakno sing duwe hajat. Jadi aku eling ya Allah. Iki wis laren sik soalnya duwe cilikan. Soale jojo yo ra nek mendarat kuwi kan juga gak iso terus ditinggal dulu wis kudu wis fokus. Jadi sayuk ngono lho karo kiwa tengene. Nek desa sik ngono pemirsa.
Ya kadang ya ana nyewa IO kuwi kan sing apa Karang Taruna ya ono. Kuwi kan tergantung pribadi masing-masing. Penting niku tapi tetep ana dulure sing iku bisa. Kita tak ojek isik ya timune ambek wortele. Engko bumbu uleke ya bawang merah, bawang putih, kemiri, kunyit. Wis kuwi ya karo garam. Terus penyedap, dikasih gula. Engko terus bumbu iris tomat ataupun iku opsional, terserah pemirsa ya. Wis gayane Kak Ika. Kuwi ben suweger aku. Ngentekno sego pemirsa kuwi. Karo gawe dadar jagung. Rencana iki maksudnya pengen gawe sop gambas jujur, tak weni ayam. Ndingi wis tak masakno ayam. Ben gak blenger. Nek aku yo pengennya seneng bendino tak masakno pemirsa ayam. Cuma aku bocah terus blenger moh. Jadi tak gangi rong dino, tak gangi sedino yo gak mestilah. Iki ndek kita latih mangan urang pemirsa. Untungnya kok gak, alhamdulillah kok gak duwe alergi. Wis iki ya pemirsa, nggo ambek wortele. Bumbu wortele tak dhewekno pemirsa. Nek aku ki masak mesti anakku yo tak golek-golekno sing sekirane ndekne dino iki apa, gak mungkin pemirsa terus aku masak. Anakku ora tak masakno. Ora dimasakno ora ngrasa mun gedene. Iki ya tembung guyon-guyon ya pemirsa. Wortele tak irisi dulu, engko bar iku terus diulek bumbune ya pemirsa. Iki sing tak iris bumbune kanggo tak iris tok. Sing liyane kok iku pemirsa. Semula dodong. Halum, wis. Dodok kan. Wis pemirsa, kita lanjut ke dulek. Iki mau lali tak kei tak tambahi serai salam, oke? Iki minyak goreng tempe di sore tak gue mbok. Iki wis minyak wis tuwek. Oke, maaf ya pemirsa kondisi ini tawone gak sederhana. Nah, kita buang sosek. Jenalum, kita pakai daun salam dan gurih. Yang sedap. Terus iki bakwane. Oh, kering. Oke, tak masuk ke wortelnya dulu, pemirsa. Terus diaduk. Maaf ya nek goyang-goyang wis. Ini Mbak. Oke. Maaf ya. Terus dikasih air. Nah, iki ben wortel sik. Lagi anu tersing atos wortel sik. Oke. Makarit koreksi bumbune iki ambek goreng bakwan jagung. Oke pemirsa, mulai mau kita masukkan amit aku sijik mang. Kita masukkan timune. Yes. Pemirsa, wis kayak timune dimasukkan sing atau soal rasa asin manis iku wis tergantung seleraning jenengan masing-masing. Oke. Wis kare iku. Jane ana yo irisan kanggo khusus acar itu misalnya ben iso rengget-rengget nih. Ora duwe aku. Ala wedi nggo masak ambek ngonten ae kok. Wis. Tinggal nunggu mateng. Bumbu acare. Oh, mantap. Iki bakwan jagunge. Oh, mantap para pemirsa. Kok ngencas ngene iki? Kameramene men ngencas ae iki. Piye Mbak Eka? Kita harus ini dia acar kuning dan bakwan jagung. Oke, terima kasih nonton kontenku. Pak ojo lali like, comment, subscribe, dan subscribe pemenang karena banyak proses ngakeh. Goblok sekali masak di dapur. Terus sangat hari ini
Ojo lali besur kepada cover. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di konten selanjutnya.